kabeh padha ngundhangake yen Pancala duwe ratu anyar. Lah kok jebul Sucitra ning bareng Mukti Wibawa lungguh ngedangkrang sila tumpang gampar negara Pancala. Lah kok sawin sloga kowe Sucitra. Kakang yen pancen lali tak elingake. Aku iki mitramu lawas Kumbayana. Kepiye kabar Kakang? Niki nggih ngundang iki kula apa kabeh bener ngandhakake ngoten lho. Nyandhakake. Sik. Ngandhakake ya apa? Kabeh padha ngandhakake. Lah apa? Kabeh padha ngandhakake. Ngundang iki duwe ngundiangake wis kondang wis dadi ratu. Kabeh padha ngundangake yen Pancala duwe ratu anyar. Lah kok jebul Sucitra. Nah, wis kabeh. Iki nek kaya kula gerak ning ngene. Nah, kuwi ana ilustrasine ra? Enten. Bikin apa? Ora. Nek pacet tenan. Tancap, ora to? Nggih. Ning rada ndang. Kabeh padha ngundangake yen Pancala duwe apa? Aku kok jebul Sucitra. Bayangane soalé to, tak ning bayangan. Gampar Kencana kuwi nek tau nonton film-film kerajaan utawa ning kraton, ngono. Kan bangsal dhewe. Ngono. Arep ning gone Sucitra iki kaya aduh banget lho. Misalkan anu kemen undak-undakan sik ngono lho. Kan orang masuk akal, wis langsung di ringkus karo prajurit itu otomatis. Oh. Jadi niki abdi ndanake. Heeh. Tenan jebulane. Ujaring mbok bakul sinambi wara kabeh padha ngandhakake yen kabeh padha ngundhangake. Kabeh padha ngundangake. Kabeh padha ngundhangake. Nah, sareng wae. Tenan jebulane. Ujaring mbok bakul sinambi wara kabeh padha ngundangake. Yen Pancala duweni ratu ya kok jebul Sucitra. Ning bareng Mukti Wibawa lungguh gedangkrang sila tumpang ana gampar negara Pancala. Kok sawin sloga. Kakang yen pancen lali tak elingake. Aku iki mitramu lawas Kumbayana. Kepiye kabare Kakang? Sowan tanpa tinimbalan. Kisana jeneng para iku sapa? Tenan jebulane. Ujaring mbok bakul sinambi wara kabeh padha ngundangake yen Pancala duwe ratu anyar. Kabeh padha. Nah, iki kabeh Kabeh padha ngundangake yen Pancala yen Pancala duwe ratu anyar. Kok jebul yen Pancala duwe ratu anyar. kabeh padha ngundangake yen Pancala duwe ratu anyar. Kok jebul? Ya kok jebul Sucitra. Nanging bareng Mukti Wibawa. Ngono. Nanging bareng Mukti Wibawa Lungguh kedangkrang. Nah, gedangkrang dene. Bobot ngece. Ning bareng Mukti Wibawa lungguh kedangkrang sira tumpang ana ing praja Pancala. Lah
kok salin sogo. Kakang, yen pancen lali tak elingake. Aku mitramu lawas. Aku Kumbayana, Kang. Kepiye kabare, Kang? Ora duka, ora ngira. Yen kowe Prabu duweni mitra kang kowe. Nih. Iya. Aku Suditra. Ora duka, ora ngira. Iya ngambek. Ora duka, ora ngira Kakang Sucitra. Yen mitra kang kaya mangkono. Dasar putan desa. Ora mokal, yen ora dene ganggu. Kisana. Ora dene ganggu. Kisana. Jadi kan bisa kan ya? Dasar bocah desa pultatan lokal yen ora duwe unggah-ungguh. Kisana. Aja ngawuh-gawan. Aku ora rumangsa duweni mitra ngloro saudon terus saurupan. Kadyan salina sandangan kaping 300. Salina rupa kaping 1000 Kumbayana ora bakal pangling. Kowe Sucitra kang biyen nate dadi putra siswane Ramaku Resi Bharatwaja ing Ngatasangka. Kowe Sucitra kang biyen nate dadi putra siswane. Kowe Sucitra kang biyen dadi siswa kang biyen nate dadi putra siswane Ramaku Resi Bharatwaja ing Antasangin. Wiwit saka Kucir tekan Gelung diwurawentah sawining guna kasantikan lan dianggep putra dening Ramaku. Nanging bareng kowe minggat ing tanah Jawa, panantuk kamulyan bebasan kacang lali karo kulite kowe Sucitra.